Monggo ingkang ngasta sampur kula aturi enggal-enggal jumeneng. Monggo. Mbok, aku sing teko, Mbok. Sarip anak penombo sing sampe gadang-gadang. Iya, Len. Wah, kene, Mbok. Apa? Peno tak sawaket iki kok sajane sedih ana apa, Mbok? Mikir apa sih, Mbok? Sira kita jan takon sing bebas bergas. Nggih. Wah, Pak Tun. Lem. Ya, Bapak Tun. Lem. Mboten madosi Mbok Sarip, Pak Tun. Sarep. Mbok, Mbok. Mbok mari dikepuki. Sing ndi, Mbok, sing dikepuk, Mbok? Dikepuki. Lah ya sing dikepuk. Sing dikepuk ki sing ndi, Mbok? Iki lho Raden tengah, Lem. Tengah masalah, Mbok. Polane kok tak delok kok ating dilewer. Tapi ora abang kete. Kok ning dilewer iku ketah apa, Mbok? Loro, Lem. Heeh. Mane nglungguhi kodhok jati ki, Mare. Lah dalah. Mbak. Mbak, Apa? riko kok di gawa priya iki go nandi, Mbok? Kunang barongan. Aku teko meneng ae, Mbok, bareng aku ro priya kancaku yo to babal ngono, Mbok. Kene, Mbok. Wis ayo budal, Mbok. Ayo, Lebak, Mbok. Lho, priya nututi, Mbok. Kate gelek soto, arepe pom ngimbang. Lho, priya nusul gelek soto. Melonu aku. Lamidi. Wah, iki wonten dalem. Lamidi gene pasar Mimidi. Dijak cekel wedhus ngene iki lho. Walah, apik di. Sopo iki? Lamidi. Ya ampun, ya Sarmini iki. Seperti Iki tresna tinggalane jaman kuno. Nalikane wong Jawa dijajal anak jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarep ing desa tanpa asa lora gedangan kok demi londo blangkonan ngenek londo tindak kesak wenang-wenang nage pancet bae Sarep dikepuki Sarep ora trimo lora gedangan dipateni etan kali jagoane paidi koser dongar buroe abaci kulon kali
mbok. Diwene ifak ngerawesi Jo, tapi sing akeh wis sampean, mbok. ajak ditiru iki sandiwara kuno ceritane lutruk ya sarep tambah asa Macet pikir kali kene Abanaran Dadak ayu obat Tak ingwe tak jawab Eman ora ono sing ngajani sapa kuwi aku dek ingo ayo pengen ngerti suara ngerti dek cemitan yo matone ki arep apa pengen ngerti wanawani celak celok mesam-mesem patune wong arep kuno tak rewangi arep mbok rewangi apa ya tak tekoni nek dek takon apa lho Jan apa sliramu wes ana sing duwe ya wis Cak tenan to piye yo tenan tak rewangi yen tak omongi cek sejak atine buka tutup aku tresno slirane ane kene wae saking tresnane jaluk mopo macet tiga kali kene kebenaran cekak cahayumu baik tak ingin tak jawab eman ora ono sing ngajani Sapa kuwi aku deh ingo yo iya sakjane apa ya arep mau nyalon tok ae kok Mesam-mesem matune wong arep kudu